Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Iki aku ate belanja. Belanja apa? Ate belanja koran. Belanja koran endi ya? Iki cek masak-masak. Mbak masak napa, Mbak? Mbak masak napa? Masak ayam goreng. Oh, ayam goreng. Masih bikin bumbunya dulu. Okay. Acara napa to niki, Mbak? Iya wis sik guys ya, aku tak blonjo koran sik. Tak tuku koran nggih pun, Mbak, kalau tak padus koran riyen nggih. Sik, Bro, aku tak nggih. Kate golek koran sik, guys. Golek koran nang ndi? Hah? Yumi. Ya ini hasil keletannya. Keletannya melenuk-melenuk. Terus bajindul. Lali disapa ya guys ya. Ayo kita ikut beli koran. Tumbas. Bu, nggih. Mas Redi. Padus koran. Koran. Padus tadi koran. Tak dugine tanggal 19 kala wingi. Nggih. Mboten. Pun ditelateni ten griya mawon. Agis tak enten nih boten pun. Dah terus yang biasanya nih damel goreng kerupuk nanti nih kal. Nih boten enten koran kertas minyak sakit boten nih. Oh ya ke koran, kedah kerupuk. Oh kedah koran gih. Ya ya nyesep nganu nih. Oh boten. Nganu nih nyesep apa nih? Lengone. Lengone nyesep. Oh lengone nyesep. Sakit koran tapi pundi gitu. Mbak Ir kan akan berke. Oh, Mbak Ir enten gih. Mateh nih Mbak Ir. Oh. Goreng akeh ta Mas? Sakit dia. Lu omah kok nenek enten banjir nenek limo pun oh nggih mboten napa-napa nggih pun parang nggih mboten suwun putri oh mboten nggih putri nggih tak sajaran nggih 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 pun mboten suwun namung sekedhik setunggal tempe mawon oh no nggih aku gak nyuka oh mboten nggih pun mboten suwun nggih gak bali mboten lah rencana kan niku to lah pun teras kontrak dadose mboten bali. Ngoten iki kan kontraknya kan 3 tahun. Manten 3 tahun, nek mboten nanti pindah pabrik tambah 2 tahun. Matur ngoten pun telas. Pun mboten saged balik. Oh, mungkin tunggu tes malih. Mungkin balik. Lha sampe apa wis 5 tahun? Oh, enten to, Bu. Menten gak sak tahun pun ket 2013 ah. Iku bareng ini sampe. Barengane niki lho, Mas Sigit, Mas Widodo, Mas Aziz. Aziz iku semulih. Dereng, Mas Aziz kan bidale keri piambak. Bulan 6 pituan menawi Mas Aziz mbedi. Terus nyobi-nyobi mbinjing merantau teng Jakarta gantian. Nggih. Kula bulan iku, bulan ngajeng tanggal 7 teng Jakarta. Duka mungkin angsal job mboten angsal job kalah menang nyacak. Lara ge. Oke. Pangestu nipun. Monggo bareng Yumi. Rojo kak enak, guys. Loh, iya Yumi. Mbak. Ngomongno. Tak tuku sakit nek ora. Dadi enggak enak. Iku
Nggih. Kan isine mbur 7 Yumi. Sakon ngetung. Ibun bareng nggih matur suwun Bu Kami. Monggo Yumi. Nggih. Nderek ah. Kita terus nyobi jajal lewat mriki. Lah wong dolanane jelayangane ten mriki ya niko. Nggih. Gimana bareng riyen nggih? Monggo nggih. Monggo Pak. Bu, monggo. Walah, pakling dan undi ta. Monggo. Pundi lare de. Ya ke are. Mbak. Mbak eh. Ayo dipotong nggih. Oh, halo. Pak Jamat iki. Nggih, sehat. Alhamdulillah. Salim. Wani enggak? Salim wedi, Mbak. Oke. Derek dah. Ayo. Ayo, gue masker nih ya. Balik amai dong. Halo, Mas. Gege monggo, Pak Mat. Ge, sehat, Mas. Alhamdulillah. Ge. Ge pun kelepareng riyen, ge. Selak dirantos e. Padahal koran mboten enten. Enten koran, Mbak. Kula tumbas, Mbak. Oh, padahal koran mboten enten. Iki tuku koran sik, guys. Tiba-tiba ketemu anak gini ya. Tak pinten? Setengah kilo. Pinten? Sekawan setengah. Lancar Mbak E? Alhamdulillah. Ulah sih betul lancar Mbak E. Wah, kenapa? Masuk betul lancar. Nah, kontrai pun telas ya, terus pundi. Kantor nganggur nih. Monggo Mbak Wirni. Monggo. Monggo, bareng Rian Mas. Awat, ye. Cek kalek ngene. Mbak Wirni monggo. Bos. Ini arek-arek nang ngono kuwi iki padha kumpul kabeh ta.
ke arek-arek ke. Halo, Bro. Okay. Luk Instagrammu apa, Luk? Panggang. Weh, arek-arek iki wayem yo. Jadi iki yo, iki panggonane cangkruane arek-arek, nek kene iki. Nah, ya to, wis. Wis nek kene iki arek-arek cangkruk tok iki enak iki. Piye, Bro? Enak. Iya bro, wis ceklane Android kabeh. Bro. Iya, Mas. Iki arek nyer-nyer kabeh ya, Bro ya. Arek nyer-nyer kabeh ya. Iya. Pangkling aku. Soale nek kene aku wis ninggalno desa iku wis 5 tahun, Guys. Jadi perubahan. Jadi perubahan arek sing jek cilik iku wis gedhe. Teko-teko iki aku pangkling. Ya wis ngono sik, Guys ya. Saya gokil abis bajin dur vlog. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, share, and subscribe. Oke. Okay. Yes, guys. Yuk, bye-bye.